Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami kula Muhammad Nizam Saka Sulfa. Kula saka 11 F Songo. Lan absen rong polo telu. Kula bakal pidato ngenani tema yaiku sumpah pemuda. Lan irah-irahan pidato kula yaiku semangat sumpah pemuda kang nyawiji bangsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing ra rayu lan wilujeng rawuh kula aturaken dumateng Bapak lan Ibu guru lan kanca konco siswa sedaya. Sepisan marilah kita Ngaturakan puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit ganti rahmat lan sih kasihnya kita saged bebarengan wonton mriki kanthi sehat lan sumringah. Para rawuh ingkang kula tresnani, para guru lan kanca konco siswa. Singkulo bangga ben. kulo Muhammad Nizam siswa soko kelas solas F Songo pada kita pidato kanti irayaran semangat sumpah pemuda Kang Nyawiji bangsa <tuh> mugi-mugi panjangan kersong ngirang ngiringaken pitutuh kula menika kang isine ngajak kita kabeh supaya nguri-uri semangat sebab muda ing urip saben dinten. Para raw ingkang kinurmatan, sebab pemuda sing kapral telakake tanggal 28 Oktober 1928 iku dadi tonggak sejarah wigati tumrap bangsa Indonesia. Nalika semana para pemuda soko macam-macam daerah nyawi dini mencapai sumpah siji bangsa Indonesia siji tanah air Indonesia dan siji bahasa Indonesia ini zaman saya ghi, Perang peran pemuda orang kudu perang nganggo bedil nanging perang lawan rasa males perang lawan kebodohan dan perang lawan kemunduran moral kita kudu dadi pemuda sing tangguh disiplin lan duweni rasa tanggung jawab marang bangsa lan negara. Siswa bisa nerusake perjuangan para pemuda lien, kanti sinau sergep, miinggunake teknologi kanti becik, lan tetep ngajani budaya lan bangsa. Para rauh ingkang kinurmatan mugi saka petado menika, kita kabeh iling lan sadar, yang semangat sumpah pemuda, kudu tetap murub ing ati saben anak bangsa. Ayo padha nyawiji, rukun lan dadi generasi kang bisa ngluruhake asmane bangsa Indonesia. Sekian pidato kula, nyuwun pangapunten menawi wonten lepat tembung. Matur suwun sanget. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.